Kula badhe nyritakaken cerita Bima Bungkus saka LKS Basa Jawa. Carita iki nyritakaken Prabu Pandu lan Dewi Kunti sing duka amarga anake lair kebungkus. Carita Bima Bungkus mujudake crita wayang kang nyritakaken Bima metu saka bungkus amarga pitulungane Gajasena sing diutus para dewa. Gajasena ingkang manunggal kaliyan Bima ing bungkus. Lajeng saged ngetokaken Bima saking bungkus saéngga Bima alias Pandhawa dipunwastani Bratasena. Bima Bungkus. Jejer Ngastina, duhkitaning Prabu Pandu lan Dewi Kunti jalaran lahire ponang jabang bayi awujud bungkus. Lan ana sanjata kang tumawa kanggo bedah bungkus. Kurawa uga melu cawe-cawe arsa mecah bungkus. Sanadyan amung lelamisan, bakune arsa nyirnakake si bungkus. Wisiking dewa sang bungkus den bucal ing alas Krendawahana. Ing pertapan Ukir Lawu, Bagawan Nabiyasa kasowanan Raden Permadi kang kadherekaken para punakawan. Kanjeng Eyang, kados pundi nasibipun Kakang Bungkus? Sampun sawetawis warsa boten wonten suraos ingkang sae. Bab menika Eyang aderesaken duhitaning Kanjeng Ibu Kunti. Tartamtu Sang Winasis kang pancen luber ing pambudi sampun pirsa apa kang dadi lakon. Putuku Ngger Permadi, martya njer kakangmu nembe nglakoni karmane ing tembe kakangmu si Bungkus bakal dadi satriya utama. Lan bakal oleh apa kang sinebut Wahyu Jati. Bathara Guru nimbali Gajasena, putra sang Bathara kang awujud gajah. Kinen mecah si Bungkus saengga jadi sejatining manungsa. Sang guru ugi ngutus Dewi Umayi kinen ngladi kawruh bebagan kautama marang si Bungkus. Salajengipun Gajasena mbuka bungkus. Sirna jasad sang gajah, roh lan daya kakiyanipun mancing jroning angga sang bungkus. Rawuhipun ratu saking Tasikmadu kang nyuwun senjata pitulungan marang Bratasena kinen nyimakaken raja raksasa aran Kawadahana, Patih Kala Bantala, Kala Maruta, lan Kala Ranu, para raksasa Sina. Sekal-kawan kakiyatan saking reseksi wau, sawiji marang Raden Bratasena inggih punika kakiyatan leni, lemah, angin, lan banyu. Mekaten cerita bab Bima Bungkus, matur suwun. Itu makan berisik kampungan. Iya, sini Del. Terlalu deh, bukan Ruki. Salah lagi. Itu Adifa. Kinen mencah sing bungkus saengga dadi sejatining